Darul amal la jaza'a fiha. Dunia ini papan dunungnya wong amal, urung nopo ganjaran, urung nopo piwales. Sing ngamal aku urung oleh ganjaran, sing ketok ganjarane gele-gele. Coba ngerasake ganjaran yo mengkur nembengi cipi wirasa tenane. Sekso, sing dosa ora disiksa sanalika. Apa-apa ganjaran kaya saiki, sekso kaya saiki, piwales kaya nang alam dunya, kula jenengan wis ora iso ngopo-ngopo. Ganjaran kok kaya saiki, Pak, repot kemudian lagi. Ana sing jawuh rono. Sapa wonge salat pon rakaat sadurunge salat subuh, ganjarane langit bumi sak isine. Wis, apa ganjaran kaya saiki atau dalem ngendi? Ramok mung kabeh oleh sak donya isine kok. Wong lanang nyolati jenazah siji, ganjarane emas sak gunung. Lho, apa sedina oleh telung mayit kok ya telung gunung karo. Dalem ngendi? Dosa saiki, reksa sesuk, apa bisa dosa saiki remuk, Bu? Jenengan nganggur ngerasani kok, umpamanya ngerasani tanggamu pecel untuk musito, ragenem sedino, tak untukmu bapak sesok yang kisah ini mula sesok dintinti tobatnya dintinti yang ibadahnya pikir ngono kuwi kembangnya apa ngamale sepiro sing sesok kanggo sedo suami ngerasani Allah subhanahu wa ta'ala. Nah, lek golek ning alam donya niki ya Allahumma. Amin. Ya Allah. Tumpakane kereta Jawa rada papat rupa manungsa, rada papat rupa manungsa, rada papat. Dosa niku setunggalipun kendaraan yang tahan cuaca. Wes, karo Garuda Indonesia Airlines isih menang Bandoso Airlines. Nek kok Garuda Batik Air, Batavia Air, sing Air motor mabur kae, kapan mendung peteng rawani munggah, udan deres rawani munggah, wong meneh ning gluduk rawani mangkat. Ning Bandoso udano yo mangkat nek teko wayahe. Nanti Bandoso Airlines. Mungkin. Mula, mau saya terakhir ya Dewi. Gelem terakhir harus peselera karuan. Bandoso ini nanti ngomong. Ditutur wonten yang kitab, sing jenenge kitab Kasyifatu Saja, jenengan patosi santri-santri yang kitab Kasyifatu Saja, bab jinazah. Bandoso ini ngomong ngoten. Ojo topa itu. Kau duwe cangkem. Kau tak payu do. Kau nanya cangkem ni. Kau saya tak omongi. Urung mesti sing dia cangkem kau iso ngomong. Gak betul. Jenengan ningali kai reyok Ponorogo kai neng cangkem ni sing anu kai. Barung-barungan ya. Udah barung saya dulu beda sih. Barungan ya lu. Barung saya lagi cino. Nah, aku yo cangkeme yo mbo. Nek sebenere yo kae cangkeme yo mbo. Nek urung tau ngerti ya nek cangkem barongan niku omong pidhato. Soalike jenengan ten griya gadah radio mboten? Gadah. Duwe TV apa ora? Nek cangkeme apa ora? Aku lan cangkeme malah iso ngomong. Survei membuktikan. Apa dosa ya omong, ruwono omongane dosa. Iki tak tiroke sebab lek aku mung dhewe. Ya Allah, saya tak ngombe sik. Wali maju. Dosa omong. Undur ilaiya bi'adrik andal mahaya rinadrik kurungu murah ngerumah ketrik no dalam ana sariru manaya kamsarim misli bini
pas semanten aneh kene yo kan iso ngajari kaya iki mari wong lemu ya bukan. Pikiranmu nganggo angen-angenmu wong urip. Yen aku iki dicepakake kanggo ngeling kowe. Gawe saka donya ning kuburan kuwi tumpakane ban dosa. Mangerti yo bakal gilir gumanti numpak aku pirang-pirang sing wis numpak aku tak terke ning kubur seprene ora bali. Nggih napa mboten? Iku bandu sama kaya ngono ki ngalingake dhateng kelolaan panjenengan sedaya. Ya kelolaan panjenengan sedaya dicepaki kendaraan untuk menuju ke kuburan. Wis to sugiyo kaya ngopo? Ambek senajan to mobile pirang-pirang iso mati tumpake bandu sama. Ora ning sik gawa kejaba ngamal. Nggih. Tenan kuwi. Ya kalau wedhus yo ora mati ket wedhus. Langsung gak kok helm kena mati yo ora nganggo. Kabeh tinggal nggih mboten? Nggih. Wong tuwa tinggal, bojo bagus, ayu tinggal, kabeh tinggal. Ayu kaya ngopo tinggal. Kula menawa aman-aman bojoke elek-elek wae. Ora aman-aman. Bojo kok bagus ganteng kalau sing ngadi omong iki. Monggo bojoku dhewe. Emah-emah. Kalau bojoku sing semadios aman terkendali awet. Beres. Bojo bagano apa elek cowoke tengah wengi jemit minggir to. Jenak bujuk bagus ayu, khawatir ketir-ketir dengan tiga lima gajah ke bujuk nyancol, gajah bujuk ke bencok dari orang liang, alat tenang, dia aman tur awet, bujuk bagus ayu alah bilang tahun, bagus sih bilang tahun ayu nih, terus puluh batang puluh tahun tak bagus sih tak ayu nih, bujuk ke elek awet, tekan mati ya tetap, alhamdulillah, ayo kita bertinggal, kita bertinggal. Ya Allah, ana mahayal naklik aku dicawisake kanggo ngelih sriramu. Ana sarira manaya aku pancen digawe menapa dadi tumpakane wong sing wis mati. Kamsar misri-misri pirang-pirang sing tak terke wis ra bali meneh. Ya iki bandu sama ngono. Mula ning tutupe bandu sakae ana pengeling-eling Bapak Ibu hormati ana tulisane arah. Eneng sing ayat kursi, eneng sing inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ya sedane kuwi dhek Gusti Allah bakal bali ning kersane Gusti Allah, sadar kowe arep bali ning kersane Gusti Allah. Eneng sing asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, kuwi kalimat syahadat gondelono nanti tumekaning pati. Eneng sing injil la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, kuwi kalimat tauhid, kalimat tahlil gondelono dikirono. Lisanmu sok mengkulino nalika sekarat mati arep pecat nyawamu iso ngucapke la ilaha illallah. Kuwi nggo pengeling-eling ngono kuwi ditulis Arab koyo jora genah saiki diganti Jawa wae saiki aku sesuk kowe ngono sekarang. Kok tetep